dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rirembag madaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting datul negari Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumungkun ngababarna nanging menawi waditu meraping kadang sentana miwah wadyabala sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing Sukalima ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana yayi mboten benten ngatur pangandhanipun paman Arya tuwin bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madaning Datulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana paman Arya wonten timbalan anak Prabu Durna wonten timbalan ger Kakang Prabu Karna ing Ngawangga wonten dawuh Yayi mboten benten kalaran ingkang sampun kapangker mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalarat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung rebag perkawis kadang kula para Pandhawa teka tasih dipun rembag rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga monggo ing sambarbadi mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan kula mboten saged badhe gesang kepenak kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa mila kula ambali atur kula sekawit kula mboten badhe saged tentrem kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa upamiya mekaten upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun Nalindra Ngastina sak kadang kadeyan sata Kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono mboten badhe ayem tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng ngatang-ngatang dados bathang mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggal-enggalo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan wungsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa
supados Pandhawa menika pejah supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wongsal wangsul srana karti sampe kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika nggumun setahun jenggeleng serendeng ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti Pandhawa menika ugi titahing ingkang karya jagat nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan langkung-langkung dipun jangka pejahipun malah wongsal wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna nanging malah wongsal wangsul pikantuk kanugrahan lho menika lho nggih kula nuwun sewu bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika bilengking saking menika nggih Blakasuta blakutang terus terang menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon kula sampun ketelasan ngakal kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepatipun kados pundi nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah srawung kaliyan para sata Kurawa malah paduka prisa piyambak kula mboten nate mathuk kula mboten nate rujuk tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa menika lho nggih mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal sampun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa namung kula nuwun sewu wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna menawi paduka badhe andangu babagan pejahipun para Pandhawa monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi Durna wonten dawuh nggih nyambet dhateng ngendaripun Paman Harya Sengguni menapa dipun ngendikaken Paman Plosot Senar menika saking petanganipun ingkang putra leresipun dasaripun menapa Bawa Durna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika Bapa Penemban Durna wah gandhak bluduk selalu gembol sumarante hawala Depate pripun matur nuwun nggih pun iso goleke gawean wong tuwa inggih Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan oh nggih matur nuwun kula nuwun sewu ger leres kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika sinuwun Prabu Dastarata supados kula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung